Tak sawang-sawang kok apik tenan. Jane omah sapa iki? Oh iya, omahku. Puas tenan rasane bangun omah dengan keringat dhewe. Uang halal iki, Cek. No korupsi. Masih to wis rong tahun ra dadi. Tapi ra apa-apa. Sing penting iso dituruni. Oh iya, kolam guritaku wis mari durung ya. Cek sik ah. Loh, wis dipasang granite. Apike rek. Oh. Kapan aku iso masang granit kaya iki lho? Alus rek, kaya pupune pura. Aduh, enak Ya Allah, kula pengen sugih Gusti. Ndungane wis karek usahane. Tapi usaha apa ya? Apa enek perusahaan gelem nampa wong setruk? Oh alah. Karjo. Nggih, Pak. Wonten napa, Pak? Mobilnya wis siap. Sampun, Pak, nembe kula panasi. Nggih mobil apa saiki jadwale? Dinten iki jadwale damel Alphard, Pak. Kok bolak-balik Alphard sih? Blenger aku. Lah pripun to, Pak? Apa diganti liyane? Iyalah, pengen numpak sedan aku. Oh nggih, sing merek napa, Pak? Sing merek apa ya? Civic, BMW, Mercedes. Pripun, Pak? Pak, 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 Pak. Loh,
Golek ya apa to, Pak? Mobilku nanti. Mobil. Mobil apa lho, Pak? Alphard, Mercedes, Fortuner, lek minyak goreng. Nanti mobilku, Pak. Istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim. Wis tenang, Pak. Sampeyan ngipi to, Pak? Loh, berarti ini cuma ngipi. Kere maneh.